Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Wikan. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Suryati WS kanthi irah-irahan sayembara pilih. Kados pundi lampahipun cari sumangga dipun pidhangetaken. Ana randa kempling ayune uleng-ulengan nganti ora bisa nyritakake saking ayune, nganti ngalah-ngalahake sing isih prawan tenanan kuwi. Ringkese cara wong tuku ngono timbang prawan-prawan sakiwa tengene wani maju rega sithik pilih mbok rondo iki tenanan kuwi. Akeh wong lanang sing kepencut, malah ora mung kepencut nanging kedanan. Mligine para duda-duda lan Joko Kasep padha jor-joran narik kawigatene mbok rondo kempling. Warna-warna solah lan patrape kanggo ndudut atine. Ana sing ngajak jajan yang restoran mewah, ana sing ngampiri nganggo mobil ngajak piknik, ana sing ngirimi kembang, ana sing kirim layang lan liya-liyane. Nganti akhire si Sekarlati rondo kempling iku ngerti yen akeh wong lanang sing ngesir dheweke. Mbok menawa mergo judeg oleh arep milih rondo Sekarlati pasang pengumuman sayembara. Ngene unine sayembara, ora mawas asor luhuring derajat, endek dhuwuring pangkat, sithik akeh semat. Sapa bisa ngungrum nganti ngruntuhake rasaku, wenang ningkah karo aku. Sayembara diadani ing Pendopo Mlati wiwit jam 8 esuk dina Senin tanggal 2. Sarate mupu sayembara kudu duda. Aku Sekarlati rondo kempling. Bareng maca wara-wara iku atiku kaya diosikake, semangatku kaya digugah. Pokoke aku arep mupu sayembarane mbok rondo kempling. Mula ora susah mikir dawa, aku enggal ndaftarake kari ngenteni dina tempuking gawe Senin tanggal 2. Muga-muga ora akeh sing mupu, dadi tandingku ora akeh. Nanging upama sing daftar akeh, aku ya wani jor-jorane kok. Aku ngerti wewadine wanita kok, angger dialembono mesti seneng atine. Wiwit iku aku utek ngeracik tembung-tembung pangungrum, dak gawe pirang-pirang racikan tembung lan ukara. Ing antarane uga dak racik mawa tembang. Mengko kari milih salah siji endi sing kira-kira jitu tenan. Cekake aku kudu menang ing sayembara iki. Tekan dina tempuking gati, esuk-esuk aku wis teka ing Pendopo Mlati. Iku pendopo wangun joglo, payone sirap tinggalane Mbah Lurah sepuh biyen, embahe Sekarlati. Tekan kono jebul durung ana sing teka kejaba panitiane. Sing mupu sayembara akeh, Mbak? Takonku. Mung kari wong 5 kok, Mas. Saure, kari wong 5. Maksudnya piye, Mbak? Sekawit
sing daftar akeh banget. Banjur dipilih sing las-las, sing mentes-mentes, sebab yen ditekakake kabeh bakal kesuwen. Ketemune kari wong 5 sing kena ngaju. Monggo dienteni wae sedhelek maneh lak padha teka. Bener kandhane panitia iku, let sedhelek teka wong siji. Nanging gawe gawok rasaku sebab dhewe iku wong bule. Batinku takon, wong bule iki apa ya bisa basa Jawa sing apik? Lagi wae batin wis digawe luwih gawok meneh merga dheweke ngaruhi aku kanthi krama alus. Derek tepang Mas, nami kula Jana saking Australia. Asma sinten? Lenggahipun pundi? Karo nyalami tanganku aku mangsuli, kula Surya saking Tratah ngriki kemawon. Mas Jana kok ketarik sayembara menapa kepingin krama wanita Jawi? Alah Mas, namung kula angge niku wiwitan srawung kalian kadang-kadang kula tiang Jawi. Let sedhelek teka maneh wong loro terus nepungake jenenge David lan Freddy. Batinku ngraita, sing wong Australia bule asli jenenge Jono. Jan jeneng Jawa iki sing wong Jawa kulit coklat asli malah jeneng David lan Freddy. Jamane wis kewalik-walik. Kari dhewe teka maneh wong siji lan iku jan ngagetake aku kaya tekane bledek ing wulan Agustus. Kang Sodrun kakangku dhewe, sakala atiku pepes awakku lemes. Kang Sodrun iku sastrawan kondang sak Nusantara. Pangrume mesti mau tenan. Lah yen aku mungsuh dheweke iki rak bebasan timun mungsuh duren, diglundungono remuk, ditabrak mesti ajur mumur. Dak pikir-pikir Kang Sodrun iki ora teliti oleh maca wara-wara. Sarate mupu sayembara iki rak kudu duda. Lah Kang Sodrun iki rak ora duda. Genah yu Sodrun isih megir-megir ngono. Dak pikir-pikir maneh ana keringkiane Kang Sodrun. Mengko yen dheweke menang, terus menang nikah karo Sekarlati arep dak kandhakake yu Sodrun, wis ben bali reja klakon geger kepati. Gegere Kang Sodrun nglamar Rondo Ayu ben dikriwus nganggo ampas lombok pisan. Dak pikir-pikir maneh keringkiane Kang Sodrun iki ana nggon tembang. Suarane elek tur bleru. Mongko petinganku ki ya nggon tembang kuwi. Wis mantep, mengko aku ngetokake racikan pangungrum sing wujud tembang. Kang Sodrun mesti KO. Iki dudu cekaan saka knockout. Iku rak basa Inggris. KO ki cekakane basa Jawi asli keok. Yen lewat tembang Kang Sodrun mesti keok tanding karo aku. Jam 8 tet sayembara diwiwiti. Sekarlati dandan cara Jawa prasaja banget tanpa pupur lan kincu. Malah rambute sing dawa ketel wae mung digelung tekuk pucuke katon lewer. Malah wah aku nganti ora bisa nyritakake bau sastra Jawa nganti kekurangan tembung kanggo nggambarake ayune. Lah wong manuk-manuk mabur wae padha merlokake menclok ing wit ngarep pendopo mung kepingin melu nyawang ayune Sekarlati. Wah. Metu saka omah mburi lenggah ing kursi ukir terus
ngubal-ubal esem ngujiwat marang kang padha arep mupu sayembara tanpa peduli jantunge para priya iki dadi kroncalan ing jero dada. Aku nebah dada merga jantungku arep mencolot metu nyedhaki dheweke. Panitra wiwit ngumumake sayembara diwiwiti angka 1 Mas Freddy. Freddy maju nyaketi Sekar Lati wiwit ngungrum. Oh Dek Sekar, pepujane ngatiku. Senadyan akeh mobil lan traktor gereng-gereng jagat iki rinoso sepi mampring kaya kuburan yen ora ana siramu. Mula Nimas gelem lenggah jejer karo aku dimen rame jagatku. Sekar Lati nyawang karo mesem keprungu suarane lumer kaya lenga kletik. Pangungrumu apik Mas, emane ana rong pero sing gawe kuciwa. Siji jenengmu Freddy dudu jeneng Jawa. Loro aku iki mung kok dadekake mesin traktor kanggo gawe rame kuburan. Nyuwun ngapunten Mas, aku ora bisa nampa. Freddy trelekan mundur. Panitra nyeluk. Angka kalih Mas David. David maju nyaketi Sekar Lati wiwit ngungrum. Oh Dek Sekar, jantunging atiku memaniging netraku. Jagat iki rinoso peteng dedet kaya kebon suwung ing wanci ratri yen ora ana siramu. Senadyan srengenge ngene tetep sumunar kencor-kencor. Mula gelem sandingan karo aku ya, dimen padang jagatku, temah mulya uripku. Sekar Lati nyawang karo mesem keprungu suarane. Tembung-tembungmu cukup apik Mas, emane padha karo Mas Freddy, jenengmu dudu Jawa. Uga padha karo Mas Freddy, surasane tembung mung nyekolekake awakmu. Siji maneh aku iki mung kok padhakake lampu neon kanggo madangi kebon suwung Mas. Yen kepengin kebonmu padang, tuku lampu yang tuku alat listrik. Aku ora bisa nampa Mas. Celek-celek David mundur saka gelanggang. Panitra ngundang maneh. 3 giliranmu Mas Jono. Wong bule iku maju nyaketi Sekar Lati. Nyuwun ngapunten kineman kula tasih karaos kagok dereng saged kados tiyang Jawi asli. Mila kula badhe nyekar dandang kula kemawon kantun manut titi larasipun. Ayu kuning kuningnya mating-ting, astonira anggadewa pinentang. Pamidangane adenteng rikmanira macentung. Sinomira pating clakenthik wela-wela tur cetha. Sanduwuring bathuk pantes ngagem klambi pethak. Manise yen cecunduk Sekar Melati lir putri ing wirata. Sekar Lati nyawang karo mesem keprungu suarane. Kula aosi krana pinten-pinten bab setunggal panjenengan tiang Australia asma John Smith, nanging krana tresna dhateng basa lan budaya Jawi asma kagantos Jono Semitra. Kalih swanten panjenengan sae nadyan cengkokipun namung prasaja lan baku. 3 cakepan Sekar mawi Purwakanthi guru sastra mendhet aksarata sae sanget. Emanipun menika sanes anggitan panjenengan piyambak.
namung mendhet cakepan lami dandang kula matinting menika sampun wonten wiwit jaman mbah-mbah kula rumiyin. Kanthi pawadan menika kula mboten saged nampi nyuwun ngapunten. Mboten dados menapa, Dik? Saure Jana. Kula saged nderek ngregengaken sayembara menika kemawon. Sampun remen sanget kok, Dik. Nadyan mboten menang. Matur nuwun Mas Jana, ucape Sekarlati. Panitra ngundang maneh. Angka sekawan, Mas Suryo. Aku maju nyaketi Sekarlati, mak brebet gandane kekonyoh saka anggane, sedep wangi cunduk karo wonge sing ayu. Aku miwiti, Dik Sekar, ngadep siramu nyawang ayune citramu, mambu wangine gondomu. Aku rumangsa kaya ora ngambah lemah, nanging kaya tumumpang mega ngadep widadari kang wenang murba atiku. Satemah aku ora kuwawa ngronce tembung, bisaku mung arep ngidung. Tembang sinom iki muga dadi jampine wuyung. Inten-intening wanita sajagat tan ana kalih, prasasat wulan purnama gumebyar madangi ratri, pantes sun kaulani, sun rewangi dadi batur, leladi mring andika, mustikane wong sak bumi, muga-muga asihmu runtuh mring kula. Krungu pangungrumku, Sekarlati nguratake aku karo ngacungake jempole, ora lali ngumbar esem ngujiwat. Oh maksir jantungku, sajake kepranan atine, keprungu guneme. Mas, krungu tembungmu aku rumangsa sengsem, bombong nanging uga trenyuh. Sengsem awit swaramu arum ngumandang, cengkokmu gawe merinding. Bombong merga surasane tembang ngalembono, ngajeni lan njunjung wanita. Trenyuh krana kanggo ngraga atiku, kok rewangi dadi batur. Kowe klebu priya sing pantes ditresnani, Mas. Tekan kono guneme Sekar, batinku nyumbari Kang Sodrun. Rasakno Kang, dheweke wis tiba tresna karo aku, jelas kowe bakal keok tanding aku. Hahaha. Emane tutuke Sekarlati, aku kok dadak diajar mabur ancek-ancek ing dhuwur mega. Yen nganti ceblok apa ora bonyok kabeh pipiku. Mula kanthi rasa abot aku kepaksa durung bisa nampa siramu. Aduh, mati aku. Tiwas sumbar jebul gagal. Panitra ngumumake, kari siji sing durung maju yaiku Kang Sodrun. Kang Sodrun galiyah maju nyaketi Mbok Rondo, terus wiwit guneman. Dik Sekar kang pinuji, ing donya iki akeh banget wong ayu, nanging siramu pancen beda karo liyane. Kadhik wis kuwawa ngurbuake bentenging katresnan. Mulane aku kepingin sesandingan, kepingin dadi kancamu nalika kowe kasepen, kepingin dadi perawatmu nalika kowe lara, kepingin dadi kekasihmu nalika kowe nandang wuyung, kepingin dadi pengawalmu nalika kowe lelungan, kepingin dadi pengayomanmu nalika ana bebaya, kepingin dadi gurumu nalika kowe ora ngerti, kepingin dadi keluargamu ing satengahing urip bebrayan. Yen perlu aku saguh dadi kesetmu nalika siramu gupak telek. Ringkese aku kepingin ana sandingmu nalika kowe mbutuhake.
nanging kawruhana aku iki wong lanang cingkrang, uripku mung pas-pasan, dadi aturku kabeh mau ya mung sagaduking kemampuanku. Upamane ora kastu nampa aku manjinga dadi sedulur nganti selawase. Rampung gunemane Kang Sodron keprungu tanggapane Sekar Lati. Kang Sodron, lumrah lan prasaja tembungmu, nanging bener lan nyata. Tembunge monco realistis lan iku sing dak karepake. Ora susah mabur tekan dhuwur mega muluk ngungkuli gunung, nanging lumaku tumapak bumi. Kowe ngaku wong cingkrang, nanging nyatane kabeh sing dak butuhake kok cawisake. Aku mung butuh kanca, perawat, pengawal, kekasih, keluarga kaya sing kok janjikake mau. Mula kanthi iki dak tetepake Kang Sodron sing menang lan wenang nikah karo aku. Wong-wong padha keplok ning aku wegah, dadaku ampek, napasku sesek, atiku mangkel karo Kang Sodron sing jadari aku kalah. Coba yen dheweke ora melu, genah aku sing menang. Jane aku kepengin jotos dheweke nanging ora wani, wedi yen kualat maneh. Ya wis trimo meneng wae, nanging batinku ngincim. Pokale Kang Sodron iku arep dak wadulake Yusodron ben diamuk, dikrawus bathuke, diunyek rambute, terus dikrawuh ampas lombok salaya kebak ben kawus. Setengahe gagas ngono, lah kok Yusodron ketibang teko. Syukur-syukur genah geger iki mengko. Kang Sodron mesti diuyap nganti gase tenan rasakno Kang. Nanging polatane Yusodron kok katon ayem wae, ora kaya ulate wong arep ngamuk. Bareng wis cedhak ora nyaketi Kang Sodron, nanging nyaketi Sekar Lati. Guneman sareh kaya adate. Ngapunten Dek Sekar, sajake olehmu milih kok kurang teliti. Kurang teliti piye yu? Takone Sekar Lati. Sarate ra kudu duda, lah sing kok menangake iku wong wis duwe bojo. Kang Sodron, bojone sapa? Aku iki bojone. Sekar Lati kaget mencereng ngulatake Kang Sodron. Piye kok ngono Kang? Takone. Kok ora jujur sampean? Kang Sodron mangsuli sareh. Saiki aku dak jujur ya, olehku melu sayembara iki jare ora kanggo awakku dhewe, nanging kanggo adikku. Mesakake bola-bali arep rabi gagal terus. Mula dak jaluk rilamu atimu. Kemenanganku iki dak lingerake marang adikku Surya. Sekar Lati tumungkul saja mikir, wekasan tumengo karo kondo. Aku setuju Kang, kanthi iki dak tetepake sing menang nikah karo aku, Mas Surya. Aku ora bisa nahan wetune elo, rasa seneng trenyuh campur dadi siji karo rasa gedun. Gedun olehku ngunek-unekake Kang Sodron, nadyan mung dak batin. Alon-alon aku nyaketi Kang Sodron, jengking ing ngarepe, tangan nyekel dengkule. Karepku arep njaluk ngapura, nanging lambeku bungkem, mung sak tembung sing bisa kumecap. Matur nuwun Kang. Kang Sodron lan Yusodron padha guyu nyekakak ngeguyu aku. Cutel.